sepesine panteleng ing kalbu ambukane parana talen saking liap layape ngaluyup pindha pesating sumpana sumusuping rasa jati tan kawusa ingkang manjing tunggu jagat sangarum kena gandaka capanika semanten Sang Raden Arya Werkudara ngawe sangjaning para lancur-lancur Pandhawa para putra-putra Pandhawa Sang Raden Gatotkaca Raden Antaraja Raden Antasena pating bleber pating colot kaya banyu mleber ing daratan Sikra pala kang tumingal perang campo samya medali lertat weleting kanda banyuanggung manguncang niti mincang sang aji micil adenya ngetali wuwus wah Gatot Antareja lan Antasena wonten dawuh Kanjeng Rama Kyai wonten timbal ingkang adhawuh paduka Kanjeng Rama Kyai Njodipati ngawe ingkang putra Antareja ing jangkar bumi piye Pak ngawe anak-anak Pandhawa lansur-lansur Pandhawa nom-noman dilumpukke do diawe ning apa ngerti yo kalamun dina samengko jroning pasewakan negara Ngamarta geger sebabe merga ya wakmu Darma Kusuma ya Puntadewa kakangku ngrembug perkara kanugrahaning dewa sing bakal tumedhak ya kuwi wahyu kamulyan dumadakan bapak nglayani jujul anusuli praptane Durna bapakku kandhake negara Ngastina ketaman Pagebluk bisane waluya nirmala temah jati temah mulya watoni rumbalan pusaka jamu siang jimat lima sada nanging wakmu Durawati ya jlitheng kakangku malah ora nrimake sacarep ngundurke karo Durna bapakku malah rikala semana wakmu Setyaki mak cilikmu pamanmu Garbaruji si bungkik malah nglarak karo Durna bapakku ya simbahmu mula kang saka kuwi nggonku nglumpukke karo kowe kabeh ening alun-alun negara Ngamarta iki ora liya kuwi mung tak dawuhi golek ana pamanmu
Pak cilikmu Setyaki cekelen. Nek wis ta cekel aturna karo bapakmu, poteng-potenge kuwandane. Wis wani mula sara karo Durna bapakku. Sik Kang aja dumangkat sik Kang. Antasena maju ngopo? Maju, ora mundur kok. Wah. Sewa. Nek sampean kok ngluputke mak cilik Setyaki mergo ngantemi Begawan Durna, ki mesti ana dasare. Dasare opo? Wes Begawan Durna kok iso ngasih dilarak karo mak cilik Setyaki, mesti wani karo Siwa Ndrawati. Iya apa ora? Wah, pancen iya. Nek aku wis ngelekke karo jlitheng kakangku ya karo awakmu Ndrawati. Malah dheweke megak karo Durna bapakku nggone bakal boyong Pustaka Jamus Klimasada. Ah mesti menggak. Pak Ndrawati mesti menggak. Mergo nuwun sewu, aku ngrungu ngendikane bapak jarene negara Ngastina iso malih nirmala temajati jati temah mulya waton ditumbali Pustaka Jamus Miang Jimani Klimasada kuwi kok ngapa Siwa Ndrawati menggak? Kuwi ana dasare. Dasare apa? Dasare ngasih para Pandhawa kocatan Pustaka Jamus Klimasada, engko wong sing ora seneng karo Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinare. Monggo nuwun sewu, sing nyilih sapa? Sing nyilih sapa tak takon? Sing nyilih Durna bapakku. Ah Durna bapakne sampean ki sapa? Gurune sapa? Guruku ya gurune Kurawa. Ah Kurawa ki sapa? Wah, takon wae. Ora tak uyak ora ketemu ki kok. Kurawa ki kadang tuwane para Pandhawa, kadang merdane Pandhawa. Ah, arep kok kadange tuwa ning Kurawa ki ndek rasa gedeng keburu sengit ora karo Pandhawa. Hah? Ayo, semaur, wangsulan. Oh, krembak-krembik. Wah. Onekke wong tuwa sageleme dhewe. Kok sik aku tak takon, Kurawa ki arep kok kadang tuwane Pandhawa ki ndek rasa sengit ora karo Pandhawa. Duwe. Ah, saiki tak takon. Kok nek iki ora Pak Ndrawati ora menggak karo Simbah Durna, ora murunga engko kelakon Pustaka Jamus Klimasada digawa Begawan Durna, Begawan Durna gawe lenane para Pandhawa merga ringkih ora ndek kekuatan. Apa? Ya kuwi Pustaka Jamus Klimasada. Wekasan Kurawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinare arep gawe cintrakane Pandhawa, gedhe arep mateni karo Pandhawa. Ora caturan karo bayi iki sore. Wah, kok nyambut gawe malah cangkeman, ora tandang gawe dhewe. Gatot Antaraja ya dumangkat. Rasa. Ora rasa piye? Kang, piye Dimas? Kowe nek manut bapak disabotase lho. Aja dumangkat. Iki perkara ben dirampungi karo bapak dhewe. Wah, nek kono ora kudu rambutoke cah bayi-bayi. Ah sing ngomong ya sapa? Sampeyan ki senengane sok kaya ngono kuwi. Iki sing bener ki Mak Cilik Setyaki, sing bener Siwa Ndrawati, ora kok sampeyan jur arep sak geleme dhewe. Ora catur ora uyake dhewe. Dimas Antasena ki kewanen. Ah kewanen piye? Wah iki arep wong gerang ora kandhan-kandhanane angel kok. Ora tak ngonoke sisan malah ora. Iya. Ning kok nek ana dukane Kanjeng Rama. Mergo pun Kakang lan Siadi ora ndayogyani. Oh ya wis ben nesu sak karepe dhewe, wis ben. Iya. Njur iki kepiye? Ayo wis piye carane kok matur Siwa Ndrawati. Iya, matur piye? Mayo matur nek Mak Cilik Setyaki digoleki Bapak Werkudara, jare arep diajar dhewe. Iya, Dimas. Heeh. Banjur mengko nek ana dukane Siwa Ndrawati merga paman garba ruji dipulasa karo Rama Kyai. Iku sing tanggung jawab aku. Lho, apa wani? Wani. Wis to, Satria Ndugal Kewarisan Dr. Andres Antasena. Oh iya. Sapa sing arep mepalang karepane Antasena rawe-rawe jeneng gatel ora duwe. Wis segaan. Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ora wedi karo dukane Siwa Ndrawati. Rak. Ngopo? Wong tuwa arep nesu karo aku apa tak kon gawe wirang? Iya.
Kowe urung tau ngerti critane to, Kang? Piye, Dimas? Siwa Ndarawati iki wong galak to to. Iya, kayak meneng-meneng galak. Iya, ning tau wedi karo aku. Piye? Apa iya? Tak critani larah-larahe ngene. Janjane perkarane mung sepele. Perkarane apa? Ming perkara rebutan rek. Lho. Tenane, tenan kowe iki kok diomongi kok. Piye ceritane piye? Piye Dimas ceritane piye? Sik sabar nek pengen krungu ceritane ngene. Ha iki suwijining dina. Iya. Pasewakan bubar. Iya. Pak Dewi Kresna methuki aku ning njaba kraton. Iya. Aku lungguh ning kebuk. Iya. Terus aku ngetokke rokok kono ndelalah ora nggawa rek, ora nggawa rokok. Iya. Njaluk aku Antasena njuk udutmu. Tak nehi udutku jarum blek. Iya. Aku ngono malah ngece, iki udut apa ireng kaya. Wis cobanen ora sakokean ngomongan, Dik. Aku ya ngono. Sisan tak sumetke. Tak sumetke rekku ya rek biasa, rek gas. Iya. Rek biasa gas. Kono ku malah ngelokke aku. Ngelokke piye, Dimas? Ngelokke piye, Dimas? Ngelokke ngene iki tak sumetke ngono iki, rekku ra rega 2000-an kae werna biru kae. Iya. Aku malah ngene satriya kok koreke kaya ngono. Duh, lah piye to, Dik? Aku ya ngono. Korek paling ora korek sing saka luar negeri. Sipo ngono paling ora korek iki minyak. Satriya cah enom, anake Pandhawa kok kaya ngono. Lah korek bar tak nggo nyumet tak banting tak jedotke. Terus piye? Terus piye? Terus Pakde Kresna nesu. Pakde Kresna nesu aku lho, sajak kok ora trima kaya nyemoni karo dheke. Saiki ngene, Dik. Aku nek perkara rek kok diece kok rumangsaku kok asor banget derajate Antasena. Saiki ngene wae, lenang do lenang. Nek pancen sampean reke larang tekan kene guru ora digawa, mbangane sampean ngece aku mbok jajal kene. Jajal reke. Oh ya titenono Antasena, awas. Waktu kok rek cacah 45 kuwi ngobong cangkemmu kuwi. Ngono kuwi. Tenane Dimas, tenane Dimas. Tenane iki wis diomongi kok. Sabanjure piye? Terus bar kuwi ya tak tantang sisan. Saiki ngene wae, aku ngadeg ngene iki kono ya wis ngadeg. Petentang-petenteng kae. Iya. Larang wong ireng nek nesu ya ngono kae. Iya. Saiki ngene wae Dek, iki gandeng ning kene anane Ming Antasena karo Nata Ndrawati lenang do lenang ijen-ijen sampean adu jotos karo aku. Terus kono kepiye? Aku muni ngono kuwi kono iki terus pucet. Terus karo muni ngene iki, nyerak aku ngene iki. Piye Dimas? Antasena, aku njuk ngapura ya. Aku iki gur guyon, nek perkara rek iki jane aku ora piye-piye. Mula kang saka kuwi nek aku kok arep ngundha rasa kowe perkara rek aku njuk ngapura. Ngono kuwi terus dhek terus ngeki dhuwit aku. Ngijoli rek sing tak banting mau. Wo. Ngono Dimas ngono kuwi. Saiki ngene wis gek ora sasuwe-suwe ndak gurkokean omongan. Ayo sowan Pak Kresna isih ning negara Ngamarta isih ning kraton. Iya. Matur nek Mak Cilik Setyaki dipulasara karo bapak. Setan wong loro kira. Layak tak ceritane kok semangat banget lek ngrungokke. Jebul wis reti wonge nang kene. Wis suwe, Dik. Wis. Isih suwe to jebule. Wis. Oleh lenggah ning kono ki lho. Iya. Antasena. Piye? Aku arep takon karo kowe. Piye? Kapan aku tau padu karo kowe perkara rek? Coba tak takon. Kapan aku tau padu karo kowe perkara rek? Tak takon Antasena. Kon nukokke rek sak truk nggo ngobong cangkemmu ngono apa piye? Ya ora nesu to ya. Ayo gur-guyon kaya kakangku kudu seneng nek tak critani eleke sampean ki seneng. Nek tak jaras-jarasan sampean ki seneng, bab eleke sampean ki seneng kok. Antasena piye? Dudu wancine gegojekan. Nggih, apa piye, Dik? Makmu cilik goleki. Oh, terus aja ngasih dipulasara karo bapakmu. Oh iya. Gatotkaca nyambut gawe temandang. Nggih, wis tak dawuh. Antareja semono uga. Nggih, wis tak dawuh. Wis ngono.
Pamanmu Setyaki slamet saka kowe, ora slamet berarti ya kowe sing diajar karo bapakmu. Ya wis ora apa-apa. Bapak kowe ora wanene ora apa-apa. Wis sampeyan kono. Se. Dan ora ratu digusah wae wis gak ora sak kan perseka kek aku tak budal sampeyan ora ganggu. Wis kono. Kayak. Juluki. Sopo to alah wis gek sampean ngono gek aku tak budal. Ya ngati-ati ana Sena Jaya bocah cilik. Heeh. Ayo budal. Yo. Watos lemahe babore iki. Kang kinarya wangsit pindha gombang angat sabeng tawang susuh angin kendhing gone Setyaki setan kowe ya setan kowe nek mlayu ndelik teng mriki nggih ketiwasan sipate pripun Kakang Durna sowan wonten negari Ngamarta lah kok dadi kaya ngoten nganan sampeyan rikala semanten kula pun perembakan kali anak Prabu Puntadewa malah sing maju anak Prabu Kresna nggih sajak mboten trima nek kula boyong pustaka Jamus Klima Sada nggih kula waneni anak Prabu Kresna kula waneni nggih wah sampeyan wantun wani Nata Ndarawati mungsuh Begawan Durna adu argumen nggih setelah padu rada memanas rembuge mboten ngerti kok Setyaki enten ngriku sabar apa kula niku wis selingkuh arep kula munggah niku kula wis ngati-ati saka jaba kula ngerti anak Prabu Ndarawati niku kula pun ngati-ati kula pun selingkuh goleki Setyaki kula goleki mboten enten. Lah kok kula rembuke kula kali anak Prabu Kresna niku kok rada sajake rada panas. Nggih. Lah kok Setyaki mlayu nglarak kula kayal-kayal. Digeret nggih napa? Cangkem. Wih. Mula kok terus nduwermu kuwi kula. Niki gawan lair. Oh, gawan lair. Kula digeret Setyaki kula diajar. Terus niki pripun? Kurawa ketapke Depate, Kurawa ketapke. Setyaki dimen mundur negara Ngamarta ben geger sisan. Oh nggih Kang Iswake dawuh. Satama kowe rene ana le.
Tututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Ronangkono magawe klarira wang keparat Setyaki wong kang kaya kuwi wis wani mula sora karo bapakku ya wong tuaku Bubur Pandurna ayo Satama bapakmu kowe arep ora trima karo apa sing wis tak lakoni ayo apa bapakmu tanding puputing yuda kelawan Satama apa dikira aku wedi mungsuh dapurmu ayo maju jaka ora bakal tinggal loncat kelakon kendarat tangani Setyaki mati dari aku babu bubuk Lena pangidam tebak dadam lakon dadi rondo bojomu sing Lena prapteng lalis Satama tas woi Lai Lai Yo alah yo woi Jar sakit sirahmu sak opo cacat sirahmu pun yo apa yo alah mentelak ayah oi ya put yo alah yo jar ya jar yo toy boy hot jar was sedo
beda kowe. Put, cek, put. Hei, balik ke. Loh, cekel ngono. Hut. Hut. Ya apa? Aja. Oh, iya apa? Iki goto. Godamu. Heeh. Tak baleki. Baleki kene. Yo. Boy! What? Antareja jedul saka jeron bumi tak kira damen kobong dengkulmu mlocot. Ana wong padhang damen kobong keparat. Antareja kuwi, ayo Siwa Kartomarma. Ora arep nrimake, ayo. Ndi? Setyake kon tekan kene. Kendarat tangane Kartomarma, langka ana kuandane Antareja. Siwa Kartomarma mati kowe. Oh. Mati. Hut. Bah. Biar. Hut. Hut. As. Urip-uripan ben karepmu arep iso ambekan apa ora kowe Siwa Kartomarma. Kita ora tau balekke bahaya lho. Bahaya piye? Aso nek lakon Kartomarma nglandrak. Kartomarma wis mati saiki iki. Oh ya tak balekke. Balekke jipuk jenengane ora. Ngrekasake wong ora. Piye lah. Siwa Kartomarma ayo tangi ta urip kene jipuk kowe.
Edan. Man piye satama piye kawon mungsuhmu Setyaki man kalah kawon kowe anak pendhita kondang monyor-monyor kok kalah nek cara aku isin mbok ben niki delok iki apa pedhot gapite lho iki wis suwe kok wis suwe niki guru-guru sampean ngakon-ngakon kula Doa dawuh nek ora nganggo ragat padha wae. Senengane wong tuwa kaya ngono ora. Ya wis kana mundurah pijet nggih. Ketiwasan man piye? Kula mungsu Antarja malah bleseke teng bumi. Weh, ora mati mboten untung isih enten oksigen. Mboten ngaten pendhem urip-uripan kula. Weh lah. Iki sapa sing urung maju? Pak Pidul kula tak maju, Pak. Saya melantai bangkit foto-foto ayo mendung jalan tatar atau jenok kecil-kecil kaget kayak buku mendung apa kowe ayo kowe mung cocok mau kae temal wae coblak kowe wis biasane negatif kowe coblak mung alian dul mau kating lakon bumi langit tangkap raja selama mung sawet ta ada dalan bagi kancep tak celune basikol ayo Arta cena cerak lebih cewek kowe mendung jalan caca kowe. Ayo. Dolan tatanan padu mari jajalan ana podi kira aku iso kembali kadek dayanmu kowe ketoke daya kemanten kaya ngene apa aku dikira kowe la iso apa dikira aku la iso kembali katoe ayo kowe maju blene aja takat kowe mung cowok tua kaya kaya kowe melek Ya, terima kasih ramelek apa piye mripatmu ki he? Ana wong tuwa ora ngopo-ngopo. Ya. Boleh, Lek. Sorry, Lek. Sorry. Salah lihat. Ibun. Mungsuh sapa? Catama. Anu sapa? Antasena. Menang apa kalah? Awon. Wis kadung ngajar aku nek ngasih kowe kok kalah mungsuh Antasena ki biangeten. Ayo. Pangeran mati kok kalah. Nyatane kalah ya kalah kowe. Sing akon maido sapa? Sampeyan ki ming dawa dawuh. Kongkang wong tuwa kokodoan ming mandol itu lho. Sing maju niku kula Kaltamalma, Catama, Tiltanata, Dul Gempa lan lain-lainne. Lho kalah mundul dipaido. Pila bola nambake niki mang delok niki mang delok niki menyonyo ngene niki nambake. Sampeyan kok malah ming dawuh. Macan kalah maido. Coba cane iki jajan nek kula ken pelang sampean niku pripun? Coba sampean maju mung Antasena. Mung Setyaki coba cari kula tak golekke gaman pun. Mang nang ganteng li kula golek gaman.
Coba. Sampeyan upama takon pelangku maju kowe gamane iki niki dicekel iki. Nih. Dicekel ayo maju. Lah kaya ngarep ngerampok to iki. Ini sapa iki kok tenane ora? Andek puna nek kon maju pulang kok ora iso nek le kongkon. Nanti ngecelke kanca-kanca lah. Dawuh elit nglakoni sulit. Wong tua apa man sampeyan iki dadi pengalem lah nek conto. Nyemimi. Bayalan dicatut. Karepku. Nggak catut sing nyatut aku. Iki sapa sing urung maju? Sapa iki? Kula. Sapa? Ciciraksi, Man. Wah. Arep maju? Maju. Mungsuhe sinten? Mungsuhe eneng Setyaki ana. Antasena ana, Gatotkaca Antareja ana, Paten ana kabeh. Mang cepikir kula Boy. Apa? Pak DC Traksi. Antasena iya. Heeh. Piye? Aku perlu ku ning kene ora arep goleki kakak karo kowe. Kang golek sapa? Goleki kakak-kakangmu. Kakangku sapa? Kakangku ki akeh kok. Kakang Gatotkaca, Kakang Antareja ana. Gatotkaca, Kakang Gatotkaca. Bani ngono. Kang, piye Di Mas? Goleki Pak Di. Pak Di sapa? Pak Di payo Pak Di Citraksi. Siwa Citraksi. Heeh. Piye? Mbok arep ketemu kowe ngono. Ketemu sampean ngono jare. Apa kon gimer ndase? Lho tak Antasena. Piye? Aku ora kon gimer ndasku. Wis kono dhewe kang rembukan kono. Wonten dawuh wae. Sapa mari? Gatotkaca. Gatotkaca. Wonten dawuh. Aja omong-omong ya. Pripun? Aku iki janjane sesengit karo Bapak Patih Sengkuni. Kalih Yang Patih. Sebabipun itu kongkan nek kalah tipa itu. Terus aku anane aku tekan kene iki aku malas nggo ditutup lara winan nggih karo yangmu Bapak Sengkuni nggih kula krungu sampeyan ngendika kok sesek aja dipikir kersane pripun? Aku cacan siraku uncalno sing sak duwe papasno cangkeme Patih Sengkuni. Kula kowe nggih kan pripun? Cacat nyandak sisi aku cek. Nggih. Toko mabur. Nggih. Terus tok uncalke. Kan uncalke. Heeh. Dipaske cacat cangkeme Patih Sengkuni. Kan ngepaske tutuke Yang Patih. Heeh. Nek kula kuwalat tak sandange. Wis Sengkuni iki ora malati. Nggih. Gelem to? Purun. Tang kowe tak kei 15. Nggih. Enteni kono sik. Jam teng pundi? Salen sepatu pul. Ben luwih antep. Tak lebonane iki kijing. Wis iki delok iki.
Nggih, ngestaken dawuh. Wis aku gak calon. Nyun amit siwa citraksi. Yo ya kaya calon. Beres iki. Citraksi. Lho. Biasane muni ya. Ya. Wis ora tertarik kakak karo baban sih. Oh. Dudu seneng wong wedok tenan. Iya. Ora. Kowe kok tiba saka dhuwur nibani aku pas cengel iki. Niku kula sengaja kok, Man. Lho. Kok disengaja? Sampeyan niku pendak-pendak mengkonan, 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 menang. Wis. Aku kok jengkel suwe-suwe karo kowe. Sono mundur. Ben Kakang Duna sing maju kene, Man. Kakang Duna nak sumangke. Wah, kowe arep maju, arep ngantemi aku meneh. Kowe arep mulasara meneh karo aku. Aku saiki ngliga Kyai Jundamanik. Aku saiki ngliga Kyai Jundamanik tak tamake dadamu ra jeblok aja takon dosa. Di. Kok sik tak jipuke. Kesuwen. Oh, Setyaki kowe arep ngendel-ndelke kadiktayanmu. Ngendel-ndelke aku ora sudi krungu kowe omongan. Setyaki wis. Oh wis ta? Wis. Kene mong ngono kuwi. Jaluk meneh. Setyaki aja. Setyaki aja ya Setyaki. Kowe nek ngasiwani ngantemi aku kowe tak kandhake Werkudara kowe tenan kowe. Kowe ngasiwani ngantemi aku tak kandhake Werkudara. Kandhak lho anakmu aku ora wedi. Ya Setyaki, aja Setyaki. Ya. Setyaki, Werkudara tulung aku dipulasara Setyaki. Werkudara. Setyaki ngantemi karo aku. Durna bapakku. Kananku nganti kaya ngene Werkudara. Tulung aku Werkudara. Wis saiki wis tak tulungi. Aku saiki aman. Yo. Ngapa wae? Ayo.
Oh, latalah. Ngendel-ngendelke. Saiki bareng ana Werkudara kowe wedi kowe. Maju rene. Ayo kowe iso kowe sing rene. Setyaki. Ora ngawur. Wani Rudra bapakku mungsuhe aku. Mang maju, Kang Mas. Aku digendong. Ya. Wis kana. Maju. Setyaki goleki. Aja takon dosa apa dikira aku ora iso. Kembari katik dayanmu. Setyaki rapikane. Digendongi cai sati antemi Werkudara. Werkudara. Werkudara sekamburi, awas sekamburi, awas sekamburi. Kleru le gendong. Kleru piye? Aku tak madem buri. Ya. Nah, ngene ra ero sapa sing arep ngantemi karo aku. Maju Werkudara. Telat. Telat kowe Werkudara. Antasena Duya. Yo. Antasena Setyaki. Sapa Werkudara Setyaki? Telat meneh. Antasena Werkudara Antasena. Telat aku wis diantem Duya. Werkudara Setyaki, Werkudara Setyaki. Telat neh. Sawa? Mbah. Kudungan tas kresek lurik. Yo, balik. Sapa Werkudara? Antasena. Apa? Cetha nganggo gelang rantai. Heeh. Sawa? Mbah. Jaketan tulisan Ki Yusuf Ansor. Saya mandek kok. Sukir Pak kuwi. Balik. Wah, Setyaki kok. Duya. Werkudara Antasena. Setyaki. Antasena. Setyaki. Antasena Setyaki. Werkudara, tulungan aku. Oke. Nasu kowe. Ditulungi ora ngerti. Ora ngerti wong nulungi. Griseni diajar Setyaki karepmu, ajur karepmu. Mutiar ke.
Setyaki. Begawan Durna. Heeh. Aku wis nyerah ya, aku nyerah ya. Nyerah piye? Werkudara wis ra gelem ngewangi aku. Ayo. Kowe arep nika. Syukur ora ke. Ngasih sampean kaya ngono. Sampean balani pangkartine sampean sing kaya ngono kuwi aku sing ora trima. Oh, kowe ngapa Antasena kowe? Kowe ngapa Antasena ya? Kowe arep ora trima. Arep ora trima aku arep nyilih pustaka Jamus Limasata. Werkudara, tulungan aku Werkudara. Yang Werkudara. Ndang. Wes ngono wae. Ndang. Heeh. Ndang. Nggih. Seneng delok raiku elek seneng banget. Diwitya. Tangi, Mbah. Piye? Tangi. Wis ket mau. Oh. Ora sampean ora nglumpruk linggo ngisor kono kuwi. Ngadeg, ayo ngadeg. Saiki ngadeg anak-anak njuk ngapura, putu-putu njuk ngapura. Wah, Antasena kowe. Nek gur ngadeg kowe wis ket mau Antasena. Heeh. Percaya aku sih Mbah arep wis tuwa isih iso ngadeg kok. Heeh. Ha saiki ngene, Mbah. Sampeyan aku tak jaluk karo sampeyan. Aja mbebudhek banyu bening kanan negara Ngamarta. Oh, aku ki mung arep nyilih pustaka Jamus Klimasata. Ora kena. Iki mumpung iso tak kandhani apik-apik. Bangane sampeyan mengko ning kene dipulosor karo Mak Cilik Setyaki. Sampeyan tak aturi kondur wae. Oh, aku mung arep nyilih pustaka Jamus Klimasata. Ben bali pun antemi. Yo. Aja dijawer lho. Aja dijawer. Aja dijawer. Yo. Jiwit barang. Wis gelem bali apa ora sampean? Sampean gelem bali apa ora? Oh, ya Antasena aku tak bali Antasena. Ya. Matane. Ora kon bali wong tuwa mesake suwe-suwe diajar terus. Nggih, nggih. Heeh. Aku ora tegel nyawang rupane krembak-krembik. Antasena, Setyaki ayo do leren Setyaki. Kahangkru sesumbar mawa lendru bumi konjeng kumaludruk guntur katuk piye Dik Antasena piye
Setyaki wonten dawuh. wis padha lerema nggonmu padha Pancakara karo Parsata Kurawa nyatane wis padha mundur. Ya, ngesnoke dawuh. Siwa Ndarawati. Ya, Antasena. Piye? Jaganen kahanan negara Ngamarta. Setyaki supun uga. Nggih, ngesnoken dawuh. Lah, sampeyan arep tindak nendi? Aku kelawan makmu ing Ngamarta. Bakal sowan ing pertapaning Saptawarga kersane Kanjeng Hyang Abiyasa. Oh ya, manut. Nek ngono aku karo Majelis Setyaki tata-tata njaga kanan negara Ngamarta. Ya, Lik. Nggih, nggih. Sendika dawuh Paduka Koko Prabu. Ya, Setyaki. Lan Antasena sing padha surtiti ngati-ati. Sing prayitna aja nganti dom ingkang mrojol. Seka sela-selaning garu. Ya, Dik, ngestoke dawuhmu. Wis ngono wae, aku arep budal tumut sing Saptawarga Antasena. Ayo, Le. Go. Tata Pandhawa tata gate wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana Samirana lan waraya Batu-batu bet. Wong titian kala Rudra Mas Pati Raja Dewaku. Layak to layak hawa ning kayangan dandang mangore. Krasa panas jebul ana titah pujangkara ingkang sowan. Ora pangling begawan dureng saka lima kumbayana padha raja samrapta kita. Nun amit pasang kliwat tabe Kanjeng Ibu Menari. Mo sewu-sewu kalepatan kula tadhawadana. Kula matur sowan wonten karsa paduka Kanjeng Ibu Menari Durga. Oh, mugi dados ning kawuningan. Sowan kula menika namung badhe aturuni kok dhumateng paduka Kanjeng Ibu Menari. Bilih mungsuh paduka inggih ingkang sampun dangu dipun incer dening bangsane Baju Barat. Inggih menika Lare Sukerta inggih para Pandhawa. Wekdal punika gadhah gegayuhan inggih menika kepengin gayuh kanugrahan saking ngersanipun para Jawata winastan Wahyu Kamulyan. Mula saking mriku Kanjeng Ibu Menari Gandeng ugi wanter sabdanipun anak Prabu Jaka Pitana ingkang nedya ngarsa nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada supados damel ringkih para Pandhawa. Maling samangke pasang yada katujuh ngino patung Kanjeng Ibu Menari kula suwuni tulung kula nyuwun senjata pitulung supados para Pandhawa anggenipun nedya gayuh wujuding Wahyu Kamulyan wonten satelenging pertapan Saptawarga ing sakmangke. Oh saged ta wurung Kanjeng Ibu Menari. Kagatrisang
kapiranguri nangkul kinambet kempet dosang retnaning bawana Batu-batu yen to pancen kaya mangkono kang dadi pansangka kita malah uga kepasang Yogya katusi kinu para bangsaning Baju Barat wis suwe durung mangan daginging wong kang Sukerta mula kang sanga kuwi panjan ulun bakal dawuh kelawan Pulunggana ana dawuhmu apa Ibu Betari para tadyage manjinga ana jiwa ragane Begawan Durna mongko yen to ana wong-wong Pandhawa sing bakal wani kelawan Begawan Durna cokoten dimen mati iya ngestoke dawuhmu aku njaluk pamit Ibu Betari kita diangslupi dening Pulunggana babar pisan Begawan Durna para tadyake caketana nganana ning pertapaning Saptawarga ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Ibu Betari mrikala semanten babar pisan kula nyuwun pamit kula nedya nyaketi dhumateng kawontenanipun para Pandhawa Ibu Betari